Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bocah-bocah, piye kabare dina iki? Mugi-mugi kita terus diparingi sehat bagas waras lan terus adoh saka virus ingkang nyerang negara kita sedaya. Semoga kita semua selalu terhindar dari virus yang sedang melanda negara kita. Nah, bocah-bocah, dina iki dhewe arep sinau basa Jawa. Nah, materi basa Jawa dina iki ana jenis cerita rakyat. Sadurunge sinau, dhewe padha dedonga bareng-bareng. Yo, dedonga diwiwiti. Dedonga wis rampung. Bocah-bocah, apa iku cerita rakyat? Mungkin bocah-bocah wis sering maca sing jenenge cerita rakyat ning buku, ning majalah, ning buku perpustakaan utawa ning HP lan liyan-liyane. Nah, apa bocah-bocah ngerti apa cerita rakyat iku? Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen utawa jaman nenek moyang lan kauripane jaman biyen kang urip ning kalangan rakyat lan diwariske secara lisan. Jadi cerita rakyat itu adalah cerita zaman dahulu atau zaman nenek moyang kita, menceritakan tentang kehidupan zaman dahulu, kehidupan dan lingkungannya seperti apa, dan terus diwariskan secara lisan. Umume cerita rakyat nyeritake babagan kedadian ana sawijine tlatah utawa asal usul tlatah kuwi. Lakon sing metu ning cerita rakyat umume diwujudke rupa kewan, manungsa lan rupa dewa. Tuladhane cerita rakyat saka Jawa Tengah yaiku dumadine Rawa Pening. Nah, ini contoh satu cerita rakyat yang berasal dari Jawa Tengah, yaitu dari daerah kita sendiri ya. Itu awal mula Rawa Pening itu. Sakliyane kuwi ana asal mulane iwak bandeng lan isih akeh liyane. Nah, cerita rakyat kepareng dadi 6. Cerita rakyat itu dibagi menjadi 6. 1 fabel, 2 legenda, 3 mite utawa mitos, 4 sage, 5 paralel, 6 jenaka. Yo dhewe bahas siji-siji. Sing pertama, fabel yaiku dongeng kang nyeritake kewan-kewan, nanging kewan iki kaya manungsa, bisa ngomong, duweni kulawarga, mangan, ngombe, lan sak piturute. Tuladhane atau contone Kancil Nyolong Timun. Nah, iki salah siji buku Kancil Nyolong Timun versi bahasa Indonesia.
nomor loro ana legenda, yaiku dongeng kang gegandengan karo dumadine sawijine panggonan. Legenda itu dongeng yang biasanya menceritakan tentang terjadinya suatu tempat. Contohnya tuladhane asal mula dumadine rawa pening. Nah, iki salah siji bukune. Ingkang nomor 3 ana mite utawa mitos, yaiku dongeng kang dianggep bener-bener kedadean lan paragane arupa manungsa sekti, dewa, kewan kang duweni kesaktian. Nah, ini kalau mitos atau mite itu biasanya cerita-cerita yang menceritakan tentang kesaktian seseorang atau seorang dewa ataupun kesaktian hewan yang memiliki kesaktian tertentu. Contohnya tuladhane yaitu Nyi Roro Kidul. Nah, Nyi Roro Kidul iku anane ning pantai selatan utawa Segoro Kidul. Kang nomor 4 Sage, yaiku cerita rakyat sing ana hubungane dihubungake karo sejarah sing nyeritake babagan kepahlawanan, kesatrian lan keajaiban. Jadi biasanya kalau sage itu umumnya ceritanya itu dihubung-hubungkan dengan sejarah-sejarah yang terdahulu. Contohnya tuladhane ana ceritane Gajah Mada. Nah, kang nomor 5 paralel, yaiku cerita rakyat sing tokoh iku menungso lan kewan. Contone Lutung Kasarung. Nomor 6 Janaka Jenaka, yaiku cerita rakyat yang nyeritake panindake wong bodho, wong sing males utawa wong sing akeh akale, nanging diceritake kanthi lucu utawa guyon. Nah, contohnya itu cerita Punakawan. Nah, masih hafal ya? Punakawan itu ada Semar, Petruk, Gareng lan Bagong. Titikane utawa ciri-ciri cerita rakyat. 1. Akeh nilai luhure. Banyak nilai luhurnya. Cerita ora kawruhan sapa kang nganggit. Nah, cerita itu tidak tahu siapa penciptanya, siapa penulisnya, tahu-tahu ada aja gitu. Jadi cerita rakyat itu biasanya ciri-cirinya seperti itu. Siapa yang menciptakan itu tidak diketahui. Telu duweke masyarakat bebarengan, yaitu milik semua masyarakat, milik semua orang. 4. Diceritake kanthi lisan, diceritakan dengan lisan. 5. Diceritake turun temurun, jadi cerita rakyat kuwi diceritakan secara turun temurun dan terus salurkan ke turunannya, yaitu generasi seterusnya nanti akan terus diceritakan, itu akan diteruskan terus. Saiki sifat ceritane tradisional. Nah, biasanya ceritanya itu bersifat tradisional, tidak ada yang bersifat modern. Duweni akeh versi lan variasi. Tidak selalu sama ya, cerita rakyat itu biasanya ada yang berbeda. Masih banyak yang divariasi dengan orang-orang yang menceritakan. Gunane cerita rakyat yaiku 1. Kanggo hiburan, untuk hiburan. 2. Pendidikan. Nah, biasanya di dalam cerita rakyat itu terdapat
pesan moral yang dapat kita ambil, kebaikan-kebaikan apa yang harus kita tiru, dan keburukan apa yang harus kita hindari. Nilai sosial budaya. Nah, sekarang waktunya membuat tugas. Waktune gawe tugas. Gawe soal ing buku basa Jawa kaca 80 halaman 80. Soal B, negesi tembung, gawe tabel. Nah, nomor 1 kuwi bocah-bocah gawe tabel, ngisi kalimat lan ngelengkapi kalimat sing kosong, sing isine titik-titik kuwi diisi nganggo kalimat kang trep, kalimat kang sing paling bener. Nomor 2, tugas 2, gawe soal ing buku basa Jawa kaca 81. Ada di buku bahasa Jawa buku paket 81 tentang soal D, mangsuli pitakon nomor 1 sampai 10. Nah, ini tentang menjawab soal-soal tentang cerita yang ada di buku paket bahasa Jawa, yaitu cerita dumadine utawa pening. Nah, ning kono mengko pitakon lan isine ditulis ning buku basa Jawa sing wis disiapke bocah-bocah. Nah, materi dina iki basa Jawa wis rampung ya, Cah. Muga-muga kowe kabeh mengko bisa nggarap kanthi bener lan kabeh iso bermanfaat. Ngapurane yen ana pituture ingkang kurang bener, materi ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.